permubal babaling kepinginanmu ngelingo yen to iki negara Ngastina iki sayekti pancen bener darbeking para Pandhawa nanging sing lenggah dampar ya kuwi Prabu Duryudana. Mula wektu dina iki ingkang ngrembug perkara negara aja wong liya. Ingkang ngrembug negara Ngastina kuwi sing wenang mung Ngesti Kurawa lan Pandhawa. Sing wenang ngrembug perkara negara kuwi mung Kurawa karo Pandhawa. Wong liya liyan kebrayan ora kena ngrembug perkara negara Ngastina. Kosek. Kowe kok iso ngucap sing menang rembug negara Ngastina ki mung Pandhawa lan Kurawa. Saiki aku tak takon karo kowe. Nek kowe mengeng karo aku kuwi sapa? Aku kuwi anak Janaka. Janaka kuwi sapa? Bapa Janaka kuwi panengahing Pandhawa kuwi peranganing Pandhawa. Dadi upama aku melu-melu perkara Ngastina iki, wis sak trepe wong jeraku duwe darah tumraping para Pandhawa. Aku kuwi anaking para Pandhawa. Mula aku duwe wenang rembug perkara iki. Lah saiki aku tak takon karo kowe. Kowe iki wong endi? Kowe iki wong Kurawa ya dudu, wong Pandhawa ya dudu. Kowe iki wong delok. Kowe iki ra duwe sambung rapet apa-apa karo Kurawa. Lah kok melu-melu perkara iki? Saiki sing bener kowe apa aku? Modar kowe. Lho, Bapak Dura kok gumejeng. Remen kula, Nger. Kula niki ndek putu pisan geni wong pinter menika remen sanget dan omongane dan ceplas-ceplos-ceplis. Nggih. Wah, kula ya marem. Nggih, kula ya marem. Tur dasare kuwi ora cocok nek ana wong liya li. Melu-melu perkara iki. Sami nggih, kula ki mboten cocok nek ana wong liya melu-melu perkara niki. Niki perkarane Kurawa karo Pandhawa kok wong ngono-ngono kok melu-melu. Ora usah wedi pisan geni, ora usah wedi. Lho, Hyang Durna kok mbombong aku. Wis tak bombong ora usah kuwatir. Sik Kakang Durna kok dadi kaya ngono. Wis sampeyan ora melu-melu ku nek dadi perang kula mungsuh sampeyan. Lho. Kok iso ngoten? Ngoten mawon wis beres pokoke. Ya sekali-sekali Durna iki dadi apik ya ora masalah ora. Terus karepmu piye aku manut? Ngene wae, ora usah dadak Kakang gunung tanpa guna. Tak gawe sayembara. Sayembarane apa? Sapa sing cilik gedene iso ngungkul kadigdaning Prabu Manik Maninten, iso nugel janganing Prabu Manik Maninten, nyangking mestakaning Prabu Manik Maninten gage boyong negara Ngastina, metu njaba. Ayo, tanene ning njaba. Kowe apa aku sing tekaning pati leganing atiku? Maning jajalan atus kertaning bauna iblis lanat. Nuwun sewu. Yai Prabu, wonten dawuh klilanana kula nyuwun wekdal sawetawis. Raos kula mboten sekeca. Penggali panjenengan mboten sekeca dipun sababaken menapa. Ing mesinipun perkawis menika saged dipun rembak kanthi rembak ing prayogi. Ning jebul ana wong kana sing wis dianggep sumitraning Yai Prabu Duryudana ming bakal ngobak-obak katentreman negara Ngastina. Menungsa sing cemongol-congol ibarate golek pendhok supaya ketok wani nantang dateng anak kula pun wisang geni. Mongko nyatanipun tiyang menika durung karuan digdaya, durung karuan sekti, durung iso dijagake kesaguane. Ning kok drangap ucape. Mongko wisang geni menika bayi wingi sore. Maning-maninten yen kowe arep gendak sekaro anakku wisang geni, Bala Dewa ora trima. Aja bocah karo wong gerang, ning gerang karo sing gerang. Kowe iki ibarate karyawan baru. Kowe iki ibarate kowe iki pegawe baru. Lah kok wis kumalancang cumalena sampe namu dhewe. Wong Ngastina wae ora ana sing wani karo wisangane. Lah kok kowe drang-drang